Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ukhlik wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Alimul sirri wa akhfa mustajibu du'awati Rabbi farhamna jami'a bijami'i salihati. Sholawat sareng. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bulan Syawal halal bi halal karo sing kenal lan turung kenal. Muga kabeh dosa padha ical husnul khatimah tekane ajal. Irfa salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bulan Syawal klambine tukuning emol tukuning pasar. Lebar puasa moga pada sadar bolong puasa kudu dibayar. Sholawat. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salamullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Salli alaihi. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustazah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Al Habib Alwi alias Sekaf ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Al Ustad Ahmad Ridwan ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula
kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Syahidi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Mustafid ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing tlatah Pratin Kutabawa ingkang boten wakit kawula sebat asma karimipun saestu boten ngirangi rasa takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Karangreja wabil akhos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili Bapak Babinsa Babin Kamtibmas mewakili saking sektor Uki Koramil Kecamatan Karangreja ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja paratur pemerintah desa Kutabawa. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bapak Budiono. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar aparatur pemerintah desa Kutabawa, panjenenganipun Bapak Sekdes, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Kutabawa, mudah-mudah berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara Bapak Haji Abdul Rozak, keluarga besar Bapak Haji Nur Kholis dan seluruh keluarga besar warga masyarakat Jamiah Kaum Musola Masjid Jami Al Ikhlas. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitia kita yang telah berjuang luar biasa. Mudah-mudahan sedaya panitia ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng para agnia, para donatur, mudah-mudahan sedaya para agnia donatur dipun paringi mawaddah warahmah wasakinah, dipun paringi sehat walafiat, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Kutabawa. Wabil akhos dumateng muslimat Nahdlatul Ulama, fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser, ugi keluarga besar saking Ibnu IPPNU Jamaiyah Maulid Simtuturor ingkang tansah kula hormati. Boten supaya dumateng para tamu undangan ingkang sami berdiri jumeneng adeg, muga-muga imane sing jejeg, sing pada lenggang gleasah, sing pada ahli ibadah, sing lagi sakit dan ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi khirah semangat ibadah Allahumma. Santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbak kakung mbak putri, sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet rabi, sing duda randai galuli ganti, sing tua-tua muga-muga cepet datuk rezeki, enggalunga kaji Allahumma. Para bapak haji, bu haja, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ana salah satunggaling pangandikan bahwa as-sawab qadru ta'ab, gede ganjaran, gede pahala niku tergantung tingkat kesulitan antuke ibadah. Jenengan rawuh wonten mriki umpek-umpekan, desek-desekan, nunyel-nunyelan, berdiri ngadeg ora keduman panggonan, duduk praktis, bokong nglemprak sikile atis, plus ora kedumen senek barangan. Ikhlas nggih? Ikhlas nggih? Ternyata bareng kula dugi tenggene Pratin nembe ngarti jebule Pratin iku dukuh desane Kutabawa. Ternyata Kutabawa Pratin wonge sugih-sugih. Tapi sesugih-sugih bos sayur nang Pratin, jebule wong Pratin taplak dhewe ora duwe.
masalah nek ora ditaplaki. Soalnya mau panitiane jane wis dieling nang banser. Pak, kae mejane mumpuni durung ditaplaki. Lah kok panitia jawabnya kayak gini, lah ora usah taplak-taplak kan kadar bocah cilik iki. Mboten apa-apa ora usah keladakan golek ditaplak. Soale nang kitab Usfuriyah, kitab kuwi cilik Bu. Ana nang kitab Usfuriyah seorang fatayat berarti wong wadon kisaran umur 25 nganti 45 tahun. Iku arane fatayat. Soalnya nek muslimat kan umur 46 sampai usia lansia. Jadi nek nang pratin anak ibu umure 49 tahun kok esi nganggo seragam fatayat, iku arane fatayat kadaluarsa. Fatayat expired. Nanggone kitab Usfuriyah ana seorang fatayat bapak ibune meninggal dunia. Bapak ibune pun sedo. Satu ketika fatayat iki sare lagi turunan. Bareng keturun turu jebule fatayat iki mau ngimpi. Ngimpine sang fatayat bapak ibune sing wis sedo nang akhirat tempate beda. Bapane manggon nang swarga tapi ibune manggon nang neraka. Bapane akhirnya sekedap niki Pak pengatur sound system ket mau ngerobah bae. Mas, kula niku mboten usah mawi nganggo echo, mboten usah ngangge efek, tapi volumene dialitaken sekedhik ben mboten bengung. Kula mboten gadah usaha sound system tapi nyekel mic kowe kawit kelas tulis SD. Jadi saking pahami. Kecuali kalau vokalis hadroh atau kori boleh pakai suara echo. Tapi kalau buat pembicara jangan ada echo di antara kita. Jangan pakai efek apalagi efek samping. Nggih, kados niki mawon. Wis genah, wis cetak, dados ora usah diudik-udik. Nggih, dados saniki jenengan ngaji. Melu ngaji, ngopi-ngopi Mas. Saiki jenengan iso cara usah ngudik-udik pentil. Ya kan? Iya, aja salah paham. Kowe pentile sound system makin nemen kowe. Aja diudik-udik bae cukup. Pokoknya ampun ngangge echo, ampun ngangge efek. Niki juga karena memang banyak gedung warga nek suantane terlalu banter, niki kuatire mantul-mantul. Wis manut bae karo nyong. Wong manut kepenak. Muga-muga sound systemnya tambah laris. Rezekine berkah barokah. Ana fatayat. Bapak ibune seto meninggal dunia. Agi turu fatayate ngimpi. Bapane manggon nang sorga tapi mamane manggon nang neraka. Sang fatayat pun bingung. Kok bisa ya bapak ibune aku wong bebojonan bareng kok nang akhirat tempatnya beda. Bapane manggon nang sorga dinan-dinan nyekel ceret. What is a ceret? Dalam poci gue ceret cilik sing gede arane ceret ya kan cara gini panci banter salah nek cara cilacap teko tapi nek sing ceret ke poci gede kene poci gede arane apa tetep poci cilik gede tetep monine poci. Oh bapane fatayat nang sorga nyepenge poci tapi poci dudu sembarang poci. Pocine iku poci swarga, isine banyu ning swarga, legine ngungkul
ngungkuli madu, putih ngungkuli susu, wangine ngungkuli lenga kasturi. Wajahnya senyum cerah sumringah, tapi beda mamane manggon ning neraka dina-dina disiksa, dan mamane nang neraka gone disiksa nang malaikat, dina-dina disiksa tapi bisa nangkis, gone nangkis karo taplak. Mulane kene pratin taplake langka. Sing akhire Fatayat iki nang jero ngimpi pingin nulungi mamane, ngundangi bapane sinang sorga kon nyangking mamane ben dientasna sakang neraka. Sang Fatayat ngundangi bapane, "Oh, bapane." Kan jarake adoh Bu, keadaannya darurat, kayak kolbak L300 gawa kobis, manjat kan mandan abot, pas mudun maning mesti celuk-celuk kenete, toh ganjel toh ganjel toh. Pada karo Fatayat iku mau ngundangi bapane jarake adoh kon nulungi mamane, tapi apa yang terjadi? Bapane dipanggil-panggil nang anake kon nulungi mamane mung senyum tok, ora gelem nulungi mamane. Akhirnya sang Fatayat batin, ya Allah, bapakku kon nulungi buyunge ora gelem. Apa jangan-jangan ben waktu urip nang alam dunya suami istri nganti meteng lahirnya ora pada saling cinta apa ya? Akhirnya sang Fatayat melayu maring neraka, kepinginnya sang Fatayat bisa nulungi mamane, tapi durung tekan mancing maring neraka, nambe tekan pintu lawangi neraka, sang Fatayat tangan kanannya lengene kecipratan geni neraka, gegara ngimpi. Bocah melu kaget. Bareng ngimpi kecipratan geni neraka, sang Fatayat ki mau terbangun dari mimpinya, bareng tangi sekang ngimpine malah sang Fatayat tangan kanane dadi sengkleh. Padahal pas lagi mapan turu sehat, tapi bareng ngimpi kecipratan geni neraka tangan kanane sengkleh. Akhirnya melayu maring daleme Kanjeng Nabi jaluk bantuan, bareng ditongani tang Kanjeng Nabi, alhamdulillah mantun sembuh mari. Bareng wis mantun sembuh mari, sang Fatayat mau cerita apa sing dadi ngimpine nang jero ngimpi maring Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi menyimpulkan bahwa mimpine sang Fatayat iku mau bapak ibune nang akhirat tempatnya berbeda, karena mbien waktu urip nang alam dunyane suami istri hidup dalam satu atap rumah tapi amaliyahnya berbeda. Suaminya senang sodakoh tapi istrinya pelit medit bedidil bakhil kucrin jelantir kayak upil kudanil. Saben sing lanang pan sodakoh, istrine ki negur, sodakoh terus. Nambe dadi juragan kobis be kemaki. Gede-gedene sekilo 300 be. Dadakan ap nyodake bocah yatim kemutan anake pitu dadi wong kabeh. Ora ana sing dadi cempek. Dadakan pon nyodoke randam barang kelingan bojone si urip. Saben suaminya sodako, istrinya negur. Arab sodako nggo masjid, istrinya negur. Arab sodako nggo bocah yatim, istrinya negur. Akhirnya gara-gara nikulah suaminya manggonang sorga, tapi istrinya manggonang neraka. Tapi kenapa kok nyekel taplak? Karena sepelit-pelite sing wadon biyen pernah hajatan, dheweke barang gawe awe souvenir ulih-ulih karo sing pada kondangan bentuke taplak. Ya mung ikhlas taplak wetok. Lah nek kene pratin taplake langka.
Gak apa-apa. Niki karena derek seneng. Ternyata warga masyarakat perhatiin, alhamdulillah semangat pengawasan di bulan Syawal. Artinya nopo? Kok bulan Syawal pada pengajian? Sebab kita diingatkan dadi menungsa gone ibadah aja mung dadi hamba Ramadan tok. Takulang gone dadi menungsa ngibadahe aja mung dadi hamba Ramadan tok. Sebab Syawal kue artine jengat. Takulang Syawal kue artine jengat. Napa? Ning walaupun Syawal maknane jengat, sing deling-eling aja jengate. Kok nganti anak tanggane sampean ora melu ngaji, takon karo sampean, Bu, ngaji karo mumpuni oleh apa? Jengat. Nyong ditukani karo Pak Kiai. Bisane disebut Syawal maknane jengat karena biyen nang padang pasir, nang tanah Arab, anak kewan diparingi ilham teng Gusti Allah seneng nglakoni puasa. Kewan apa niku? Nggih niku kewan unta. Unta niku seneng puasa. Jadi sekali buka puasa nyedot banyu nang sumur niku bisa goreng minum entek setengah sumur. Disimpen nang endi? Disimpen nang punuke. Mulane arane unta ditempatkan di cuaca ekstrim pun bisa beradaptasi. Sebab nopo? Seneng lakoni puasa. Di luar bulan Ramadan mawon unta seneng puasa, maka teng bulan Ramadan unta-unta pun pada ngormati melu nglakoni puasa. Bareng puasane rampung, puasanya selesai, Ramadane usai, akhirnya maaf unta-unta lanang anune pada jengat. Ora percaya nemen. Kena mbiana ki pengajian jamaah ora percaya karo bunya ini kena mbiana ya. Yakin model wong pratin tok e. Nggih, arane kewan gelem puasa kan wis tanda-tanda kekuasaannya Allah. Soale kewan niku kan mung diparingi syahwat, mung diparingi nafsu, maka Ramadannya selesai, akhirnya unta lanang anune pada jengat wajar. Wong anu kewan. Tapi arane menungso kula jenengan laire tok wis diarani ahsani takwim, saapik-apike keadaan, diparingi akal pikiran hati nurani, dilengkapi syahwat, diimbangi iman takwa. Mulane karena kita duwe akal pikiran, Ramadane pragat, Ramadannya selesai, ya anuna aja melu jengat. Maksudnya diwastani Syawal, walaupun ini bukan bulan Ramadan, tetap justru setelah digembleng karo puasa, iman takwane kon padan jengat. Wingi Ramadan full jenengan salat tarawih, walaupun ini bukan bulan Ramadan, monggo salat jamaah te masjid kon padan jengat. Wingi Ramadan full jenengan tadarus Quran, walaupun ini bukan bulan puasa, ayo gone maca Quran kon padan jengat. Wingi Ramadan jenengan full padang lakoni sedekah, walaupun ini bukan bulan Ramadan, tetap gone sedekah kon pada jengat. Wingi jenengan full pada zikir nang bulan Ramadan, iktikaf golek Lailatul Qadar, walaupun ini bukan bulan Ramadan, ndak ada Lailatul Qadar, tetap gone pada zikir sholawat kon pada wis digembleng karo puasa 30 dina, maka bulan Syawal ini kita berhak untuk mendapatkan titel Idul jengat. Repot deh ngaji karo bocah cilik. Ya ora ceritanya Idul jengat barang. Idul Fitri ulang-ulang karena wingi wis padang lakoni puasa bulan Syawal oleh Idul artine kembali fitri niku suci, bisa balik maring suci kan karena nyuceni karo puasa. Berarti wong sing duwe Idul Fitri ya wong sing puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ra duwe Idul Fitri.
duwene mung alor, idul, wetan. Idul Fitri cara wong Indonesia diwastani lebaran. Napa? Lebaran artine lebar puasa Ramadan. Berarti wong sing duwe lebaran ya wong sing puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ora duwe lebaran ye. Puasa ora tuku klambi anyar. Lebaran cara wong Cilacap diarani badak. Cara kene? Sami. Bada asal kata dari ba'da. Ba'da artinya setelah. Setelah apa? Setelah puasa. Berarti wong sing duwe bada ya wong sing puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ora duwe bada. Puasa ora umahe dicet. Ana wong pratin ora puasa melu badak. Mangkat wonge. Mangkat wonge. Nembe jaluk ngapres gawe dosa maning sampean. Sallu ala Nabi Muhammad. Mulane kenang apa kok digembleng disit nglakoni puasa sadurunge Idul Fitri? Sebab 30 dina nggone nglakoni puasa kita iki wis ulih kortingan, ulih diskonan. Sebelah kanan. Assalamualaikum. Cek suara dingin niki soalnya ngajine pan serius terus Bu. Nggih, soalnya niki ngaji pan selesai jam berapa? Kene ora beres nemen yakin coba. Sebelah kene. Assalamualaikum. Sampai belakang sana. Halo. Iya masih sadar? Keduman senek mboten? Ora keduman? Mulane mangkate sing kasik. Kasik tetep ora keduman senek ya muga-muga rezekine sing barokah. Niki merka suasana atis banget Bu, nyong melas mbok jenengan masuk angin. Ya kan jenengan pus biasa nyong kan durung. Berarti ki ngajine ora usah suwe-suwe ya. Cecet ke, ki jenengan protes melu bayari ora? Ngene mangapa mbak dewek ora urunan ya. Tapi panitia urunan. Pengajian iki panitia urunan. Mboten. Khusus donatur tok. Ya kuwe Bu sing donatur sing bayari nyong biasa bae kok. Jenengan melu bayari nggone mangap dawa dewek ya Allah. Ya wis milih. Ngajinya sebentar apa lama? Sedelan apa suwe? Sekedap napa dangu? Ukurane dangu suwe nanggone pratin pirang jam? Nyambung kami iki jam 3 kurang seprapat. Berarti mangke mandap pragat jam pinten? Jam 6. Ya Allah. Berarti salat asar 6:30. Ngajine 3 jam setengah. Ki ngundang apa ngontrak sampean? Ngaji 3 jam setengah. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Betul manfaat masalah barokah. Amin Allahumma. Nanggone nasaihul ibad wis diceritakna biyen bisane kula jenengan puasa 30 dina nang bulan Ramadan kowe gara-garane Gusti Allah kan nyipta ruh karo syahwat. Pas ruh karo syahwat dicipta kowe bareng-bareng ngene dicipta. Kenapa ruh dan syahwat dicipta secara bersamaan? Karena oleh Allah ruh dan syahwat akan ditempatkan di tempat yang sama gene kutang atine kula jenengan.
Mulane bareng dicipta ruh dan syahwat ditakoni teng Gusti Allah. Ruh, man anta? Sapa kowe? Ternyata ruh jawab, ana abduka wa anta robbi. Kula niki kawulane panjenengan dan panjenengan adalah Tuhan saya. Ya. Mantep. Aku senang karo jawabanmu ruh. Giliran syahwat ditaleti. Syahwat, man anta? Sapa kowe? Apa jawabannya syahwat? Anta, ana. Lo, gue. Lo gue. Jebul. Tukang matuni loncang jebule. Gaul-gaul nemen ngerti lo gue en barangan. Ya Allah, ikut jawabannya syahwat. Sombongnya luar biasa. Anta, ana. Sampean, aku ya aku. Oh, kayak gue jawabanmu wat syahwat. Oke lah kalau begitu. Tak penjara gue 1000 tahun. Ora diwe mangan, ora diwe nginum, ora ditakoni, ora diulati, dibiarkan begitu saja. Ora diopeni nang Gusti Allah. Anu sombong sih. Anu ora diopeni, dibiarkan cara kene apa? Corna. Bahasa Pratin corna. Bahasa Indonesia nih corkan. Setelah dipenjara, ora diwe mangan, ora diwe nginum dan dicorkan. 1000 tahun mulai dicorkan. Dikeluarkan dari penjara, takoni nang Gusti Allah, man anta? Sapa kowe? Wat syahwat. Anta, ana. Lo, gue. Lo gue. Sing ngeyel ya. Oke lah kalau begitu. Tak penjara maning kowe syahwat 1000 tahun. Ratiwe ma ratiwe nginung 1000 tahun maning. Dikeluarkan dari penjara, takoni maning nang Gusti Allah, man anta? Sapa kowe? Anta, ana. Lo, gue. Lo gue. Siangel ya. Oke lah kalau begitu. Penjara maning total 3000 tahun. Ora diwe mangan, ora diwe nginum, ora ditakoni, ora diulati selama 3000 tahun. Bareng 3000 tahun dikeluarkan dari penjara, tok nang Gusti Allah, takoni maning Gusti Allah, man anta? Sapa kowe? Akhire syahwat gelem jawab kanthi luluh dan andap asor, ana abduka wa anta robbi. Kula niki hambane panjenengan dan panjenengan adalah Tuhan saya. Nah, kayak gue wat syahwat. Nek jawabanmu kayak gue ket mien ora tak penjara 3000 tahun. Niki lah kayak nopo wong sombong niku pancen kudu diasor nandingin seasor-asore, ora diopeni, ora diulati, sehingga syahwat niki pun luluh. Bareng wis luluh ruh karo syahwat didokok nang jero atine kula jenengan, berbentuklah piyayi-piyayi kados dene tiang pratin, ayu yang ganteng. Dan semua sing rawuh mriki ana ruwe, ana syahwate. Jajal ketek cek disit ngarep kene. Menungsa asli apa utuh kene nggih. Assalamualaikum. Halo. Sebelah kanan halo. Masih sadar? Nah, berarti anak ruwe. Soalnya kuatir jenengan jasate temriki tapi ruwe nang dalem lagi karo nyekel remote. Sebelah tengah kene. Assalamualaikum. Dalang pancen wong wadon pratin kan ayu banget yakin sumpah. Sing jilbabe ireng, sing brontok, sing lurik, sing pink, sing kuning, sing ijo, sing biru, sing abu-abu, sing coklat. Ana maning sing nggone debros di candela janggut. Ana sing ngene duwe bros ditemplek nang dada, ana sing jilbabe digubet nggulu. Ana sing celake lancipe celurit Madura. Ana sing lambene abang menger-menger kewak lohan. Ana sing gelange selengen dinggo kabeh ya ana. Kalunge dawane tekan wudel ya ana. Sampai ali-ali pentol-pentol sekeong-keong ya ana. Berarti kan ana syahwate. Tak deleng bapak-bapak sinoso jumeneng adek kang kene keton ganteng-ganteng kabeh. Ya kopean, ya pecian, ya songkokan, ya nganggo koko, ya nganggo batik, ya nganggo jas, ya kantokan, ya sarungan. Sarungan kantokan ora? Nyong takon disit sebabnya nyong urung pernah miliki. Pak nyong direwangi pak. Wong sarungan niku katokan apa mboten? Ora katokan.
Ya Allah. Berarti nek ora katokan polosan. Subhanallah. Bahaya nemen ya. Mbok nganti kesasar mangkat ngaji. Kesasar labu siam. Bin inti welok. Berarti sarungan ora katokan. Oh katokan. Nyolowi percaya karo ibu sing wis pernah niliki soalnya. Jadi sarungan katokan. Oh, berarti sarungan disit apa katokan disit? Oh, katokan disit terus sarungan. Ya. Ya mbok arep niru Superman, Bu. Di sarungan gari katoke nang jabah. Ke Superman bisane wis sarungan katoke nang jabah. Kuwi gara-gara sawate gede banget, Bu. Lah berarti kan satu bukti kita niki menungsa ana ruweh ana syahwate kan lengkap. Lah ana ruweh ana syahwate tapi kenapa kemarin pas bulan Ramadan kita nggone puasa ora 3.000 tahun, kenapa cukup 30 dina? Soale kula jenengan menika mumpun dinilai oleh Gusti Allah ditresnani umat Kanjeng Nabi lemah-lemah, umat Kanjeng Nabi cilik-cilik, soale umat Kanjeng Nabi ternyata umure menika cendak-cendak. Kanjeng Nabi mawon yusane 63 tahun. Nek kula panjenengan sedaya kok puasane 3.000 tahun arepan diganti taplak apa pimen? Ya. Ora apa-apa ora usah kradakan golek ditaplak. Taplake wis beda cerita maning ya Bu ya. Ora apa-apa kadar bocah cilik iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Nek puasane 3.000 tahun umure ora nyandak. Jangankan puasa 1.000 tahun, puasa 100 tahun nyong angkat tangan. Nek kon puasa nganti 100 tahun ya kapan gone payu rabi. Lagi 30 dina burung payu-payu. Dudu curhat tapi informasi. Nang arep dewek mancing emosi. Sallu ala Nabi Muhammad. Berarti puasa wingi Ramadan 30 dina kudune bangga. Puasa iku bangga wis uli kortingan, uli diskonan, ditresnani nang Gusti Allah. Nggone puasa mboten 3.000 tahun, tapi cukup 30 din. Dinten maring kiai ora basa. Ulangi. Kula panjenengan sedaya wis uli diskonan nggone puasa cukup 3 dina. Sing tua aja basa karo sing nom. Kudune kan sing nom baca karo sing tua. Mulane kula jenengan sedaya dinten niki Syawal kudune seneng lan bersyukur diajak ngaji bareng-bareng delingna kon aja dadi hamba Ramadan tok. Wingi Ramadan ngibadahe kok bener-bener rajin. Wong sing pikantuk Lailatul Qadar justru di luar bulan Ramadan nggone ngibadah tambah getol. Ke sing ulih Lailatul Qadar. Dadi ora namung sekedar goleti tanggal 17 tok, tapi wong sing pikantuk berkah Ramadan setelah Ramadan usai justru ibadahnya semakin meningkat insya Allah. Ke ngajine nganti jam 6 sore kan? Tak kontok nyong. Soalnya niki wonten titipan amanah saking panitia mergo niki amanah mandan dheweke mbok ora percaya. Niki amanah rada panjang dados wajib saya sampaikan begini amanahnya. Mumpuni wide kayak surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Medeni temen nggih. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar donatur, para agnia, pos-pos sayur di sekitar Dukuh Prihatin, khususnya jamaah kaum Masjid Jami Al-Ikhlas. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk merewangi
puasa planet ngendi gue merewangi untuk ikut merewangi pembangunan Masjid Jami Al-Ikhlas yang masih pating seladang. Ya bener sih pating seladang. Yang masih pating seladang, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Oh, jadi pengajian niki khusus saking donatur-donatur. Tapi kangge bangun masjid lan nerusaken sing pesi pada pating crongok, duite sinang dompete jenengan, Bu. Ngapunten sangat niki. Jenengan rawuh mriki silaturahim. Kaping kalipun badhe nderek ngaos ngaji. Tapi kaping 3 badhe disuni sedekah jariah. Kinten-kinten nek disuni sedekah jariah ikhlas mboten? Estu temenan nek ikhlas monggo ngrokok sak dompet sing ora gawa dompet utang disit karo sebelahe ngesuk gampang nek ketemu disarutang bapak-bapak monggo ngrokok sak kathok sarungan berarti ora kathokan mau ya wis ora apa-apa ngono serogo-rogoe tapi nih sedekahnya dimulai dari saya dulu. Kenapa harus dimulai dari saya mumpuni nek perintah-perintah tok kok tersiar kabar jarinya Ustazah Jarkoni bisa ngajar bisa nglakoni tapi nih kula maringi sedekah jenengan sesuai kemampuan sing dadi banyak ndoke segede ndok banyak sing dadi bebek ndoke segede ndok bebek sing dadi ayam ndoke segede ndok ayam sing dadi manuk darah ndoke segede ndok manuk darah sing dadi manuk emprit ora usah memaksakan ndoke segede ndok banyak melas nganti dobolen sesuai milih arep dadi emprit apa dadi banyak apa dadi emprit dadi banyak mentale wong kuta bawa mentale wong sugih cita-citane kepingin dadi banyak adalah endok sing ukurannya paling gede berarti duit ukuran paling gede 100 banyak 100 bebek 50 ayam 40 manuk darah 30 berarti emprit pira 2000 aduh temen kacek ke gelangnya selengen ali-ali sekeong-keong kalungnya dawane tekan wudel masa wis sedekah ke masjid 2000 ya isin karo wudele monggo dimulai dulu dari saya niki jilbab coklat baju hitam bude plus asistennya kulo tapi walaupun asistennya nyong tapi kan duitnya nyong ya kan mok jenengan salah paham tak kowe ngerti disit gue niki mangke sing maringi sedekah saking asisten budhe kula mangke panjenengan kotak infake muter sinambi maca selawat saya sampaikan sepindah mali akadnya sedekah kita hari ini bukan untuk nambah amplop nyong tapi mutlak kangge pembangunan nerusaken masjid kita Jami Al-Ikhlas ngaten nggih monggo wong niki nggih bangun masjid sesuai kemampuan panjenengan sing nambahin berkah kabeh amin Allahumma sallu ala nabi Muhammad ya Rasulullah ya nabi laka syafa'ah wa hadha matlabi ya nabi ya Rasulullah ya nabi laka syafa'ah wa hadha matlabi ya nabi ya Rasulullah ya nabi laka syafa'ah
syafaat ya Rasulullah ya Nabi ya Rasul kali sholawat sareng monggo ya Nabi laka syafaat ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafaat ya Nabi Rodha Nabi kaya ya Habibu anta lil khalqi ya Habibu Rodha Nabi kaya ya Habibu anta lil khalqi ya Tabibu isyafa' lana isyafa' lana ya habibana laka syafa'ah ya Rasulullah ya Nabi ya Rasulullah laka syafa'ah wa hadha matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadha matlabi ya Nabi sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbane tetap keliling, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. In ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Dinten menika jenengan sedekah arupi arta. Mangke Gusti Allah mangsulaken teng jenengan boten mesti arupi arta, tapi saged berupa badane sehat, sehate walafiat, putra-putri saleh-salihah, keluargane ahli ibadah, putra-putri manut-manut, keluargane adem ayem tentrem, tebih saking wabah musibah. Niku ganti saking jenengan sedekah nggih nolak bala narik rezeki sing boten manfaat barokah Allahumma. Saya mewakili keluarga besar panitia pembangunan Masjid Jami Al-Ikhlas mengucapkan sing maringi matur nuwun sangat sing boten maringi kebangetan banget sing apen-apen turu tek dongakna lemu kaya sapiku. Makasih. Niki sepila mali akadnya adalah sedekah dinten menika kangge pembangunan Masjid Jami Al-Ikhlas ingkang sampun 5 tahun menika dereng rampung-rampung. Leres nggih, Pak? Sinaosa dereng rampung niki kadosipun kantun finishing kangge luarnya menawi lepet pun selesai. Ngaten nggih. Mudah-mudahan masjidnya dibangun berarti bangun iman takwane, sing terpenting adalah keistiqomahan jamaah padha ngisi Masjid Jami Al-Ikhlas. Amin Allahumma. Lanjut. Terusaken sampai jam 6 sore. Kuat. Nganti jam 6 sore kuat. Bapaknya sanggup. Bapaknya sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Nafsi. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak dalan satu apa Allahumma. Sing sami kepanasan kula nyuwun pangapunten beto payung-payunge diagem. Niki panci kita dipun paringi nikmat sing luar biasa karena memang dipun paringi nikmat tanda-tanda kekasane Allah. Sing terpenting menungsa niku aja senenge ngersula. Sebab innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsake makhluk sing senenge ngeluh, diparingi panas ngersula, diparingi udan yang ngersula. Giliran diparingi udan bareng karo panas, muni ngarani jare udan kethek.
Borongan banget menungsa panas bentar Jawa kabeh nikmate Gusti sing kenging srengenge panas sing srengenge mudah-mudahan sedaya penyakitnya diangkat karo Gusti Allah. Kepanasan nganti deleweran keringete nganti mblobor celake mudah-mudahan dadi mblobor kabeh dosane. Amin Allahumma. Niki ngaji kula teng Pratin seneng soalnya napa sepindah tesi natural alami suasanane juga mendukung sinoso panas tapi mandan adem leres. Niki tanda-tanda kekuasaane Allah deleng Bu meriksani nginggil mriko. Langit ora nana cagake kurang ambruke kula jenengan. Ternyata selama ini cagake langit adalah napase kula jenengan. Dados selama yang napas nang alam dunya ke eling karo Gusti Allah, wong-wong sing pada eling karo Kanjeng Nabi, maka langit arep tetep kokoh nggone dadi payung rahmat merahmati kula panjenengan sedaya Allahumma. Ning nyatane sakniki cuacane lagi cuaca ekstrim. Seniki cuaca wis ora kena ditebak. Betul. Sampai teng India gelombang tsunami panas 40 derajat Celcius, puluhan orang meninggal dunia gara-gara teng mriko sampai 40 derajat lebih. Tanggene Thailand sampai prosotane bocah TK lonyot 40 derajat Celcius teng Thailand. Teng tanah Arab sampai lampu merah pun ikut lumer sebabnya nopo panasnya luar biasa. Tapi kenapa teng Indonesia disebut negara tropis tapi tetap adem ya tetap stabil karena ngeten iki tesi wonten majelis taklim, majelis zikir, majelis sholawat, rutinan muslimatan, rutinan ngaji sampai sholat jamaah teng masjid tesi dihidupkan, maka bersyukurlah kita teng Indonesia tesi dipun paringi rahmat berkah sehat alhamdulillah. Mulane Gusti Allah niku sipate qul huwallahu Allahu as-somad niku artine ora mawi dijaluki Gusti Allah pun maringi. Kula ulang. As-somad niku artine ora mawi dijaluki Gusti Allah pun maringi. Bukti nyata niki. Kula jenengan lahir urip nang alam dunya ora mawi dadak pesen ambekan. Tapi nyatane kula panjenengan sedaya ambekan kabeh. Sebelah kanan. Assalamualaikum. Si ambekan? Nah, berarti urip kiye. Sepele ketone Bu ambekan. Tapi jebule kula jenengan sedaya nggone dina ambekan niku nyedot oksigen, nyedot nitrogen. Tak paringi pirsa malih teng rumah sakit oksigen seliter regane Rp20.000, nitrogen seliter teng rumah sakit regane Rp10.000. Magenen kula jenengan diwastani urip mergo dina-dina nyedot oksigen karo nitrogen. Oksigen sebesar 2.880 liter lan kudu ambekan nyedot nitrogen sebesar 11.000 liter. Ayo dihitung bareng-bareng. Angel tak hitung nah nang nyong. 2.880 liter oksigen ping rega 20.000 sama dengan 70 juta. Nitrogen 11 liter ping rega 10.000 sama dengan 111 juta rupiah. Ditambah 70 juta sama dengan kurang lebih 180 juta. 180 juta ping 30 dina sebulan. Ambekane kula panjenengan sedaya bayare sebulan 5,5 miliar go bayar ambekane tok. Tegulang. Sedina bayare 180 juta, ternyata diping 30 dina sebulan, maka bayare 5,5 miliar sebulan go ambekane. Aja gugupen. Tekan ngisor urung tak tok. Kuwi nggo ambekane tok, Bu. Bayar 5,5 miliar. Tapi ternyata kula jenengan kan ambekan ora kon bayar. Gusti Allah maringi gratis. Orang jaluk wis diwehi ambekan. Kula kejenengan kumpul nang kene kon mikir kaya kuwi.
Ayo dipikir bareng-bareng. Kula panjenengan sedaya saawak badan niki diparingi nikmat sehat. Kita tukul rambut ora mau dadak jaluk. Tukul rambut tapi kan gone tukul nggon-nggonan. Ora percaya contoh bapak-bapak niki sing rambutnya keton. Wong lanang sirah tukul rambut, batuk ora tukul rambut, ngisor batuk tukul rambut jeneng alis, ngisor alis meripat boten tukul rambut, tapi kelopak mata tukul rambut jeneng hitep. Ngisor meripat irung boten tukul rambut, ning sasor irung tiang kakung tukul rambut namanya kumis bin brengos. Sang ngisor kumis tutuk boten tukul rambut, ning sasor tutuk janggut tukul rambut namanya jenggot. Ngisor janggut ya tukul. Ora pesen tapi tukul nggon-nggonan jenenge beda-beda. Jajal angger sawak badan tukul rambut kabeh, bingung gone bedak nanti menungsan diketek. Ora pesen. Gusti Allah maringi rambut keton sepele Bu, tapi kun dipikir alis jenengan bentuknya indah, jumlah kali bentuknya turon. Jajal angger alis jumlah siji ngadeg legejet nang tengah batuk. Wagu Bu kaya makhluk alien. Ngisor alis netranin jenengan meripat kaya bentuknya indah, anak irengnya anak putih jajal angger putih kabeh. Bali salat ngisa mendelik nang pekarangan bubar kabeh kancane. Orang wis disokioli kok ngene kayip-kayip lunyu iki kok. Ngene kayip-kayip orang mau dadak nyaklek saklar. Orang mau dadak bayar. Orang majek orang bayar kayip-kayip karepe dhewek iki kok. Ngisor meripat, ana irunge jenengan bervariasi, ana sing mancung, ana sing Bu mancung Bu pesek bangga karena irung pokoknya ora pesen madepe mari ngisor. Jajal angger madep dhuwur. Musim udan banjir Bu. Apa pesen karo Gusti Allah irung madepe ngisor? Ora. Ora pesen nang Gusti Allah wis disoki irung bolongane loro. Jajal angger irung bolongane mung siji. Sekali pilek cepet mati. Mampet sih Bu. Bolongane mung siji. Lan jenengan guyu be ketinggal ayu. Kenapa nggone guyu keton ayu? Soale maaf lambe dhuwur karo lambe ngisor bentuknya turun. Jajal angger ngadeg ya Allah, cakake cabang bayi kaya lawang. Ala ke jentik ya indah banget ya. Orang jaluk ora pesen driji 5 fungsine beda-beda. Jempol nggo nunjukna barang sing bagus, cari telunjuk nggo ngacung-acung sing barang apik, cari tengah dur dewek niki tapi kon dadi pemimpin, cari kanan kiri ben ora wagu, cari manis saking manisnya kon dinggoni ali-ali lah ke cilik dewek tapi gede manfaate. Dalem upil manfaat lewe gede maning pitike sampean nek arep ngendok memeti sing kon tilikiye ora protes. Orang ngeresulah ya Allah ya Rahman. Itu baru cerita 0,02% saking awake menungsa. Urung cerita jeroane, urung cerita kerangka otak, durung cerita sel darah, durung cerita alam semesta, durung cerita tumbuhan, durung maning cerita kewan. Hah, cerita kewan nggih. Anak kewan jenenge tengu. Ngertos tengu? Pirsa ngertos tengu? Tengu ke sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Apel tanggane nyong. Tengu ya, kewan semena cilike kon duwe anak. Ku sepira gede bekakase jajal. Cilacap ngerti tengu, engkene Purbalingga perbatasan Pemalang be ngerti tengu, berarti kan tengune akeh. Nyong be ngerti tengu sampai ngerti tengu. Langger tengune akeh berarti kan tengune manaku manak. Nek tengune manak berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng berarti kan anak tengu lanang anak tengu wadon. Nek anak tengu lanang anak tengu wadon mungkin anak tengu gelem selingkuh, Bu. Cerita kewan dunia pertemuan.
tak jaluk Gusti Allah wis maringi. Mulane kula jenengan diajak ngaji ngatur jiwa dandani ati. Saking rahmate Gusti Allah kula jenengan urip niku saking murahe sampai ambekan gratis. Urip nang alam dunya ki gratis. Cuma kula pandai sedaya sing kakean polah, Bu. Mulane agama niku diturunkan oleh Gusti Allah bukan untuk mempersulit menungsa, tapi untuk menggapai gampang gape ridone Gusti. Maka kula jenengan dinten menika antuke ngaji sampai jam jam 6 temenan niki. Subhanallah. Weteng nganti kembang kempis kaya iki. Ngaji nganti jam 6 sore. Ya ora apa-apa lah cuacane mendukung iki nggih Bu nggih. Alhamdulillah memang cuaca dinten niki dipun wastani cuaca ekstrim. Tapi berkang kene prano ngendi? Pratin. Kemutane yang prihatin Bu. Ora takon. Mungkin pratin gue mien asal mula kang prihatin, nandur loncang, nandur wortel, nandur kobis. Oh, soalnya nyong ngaji nang bumi Jawa kan gon muncang karena ngarani muncang gue loncang. Kene oh beda maning ya. Ya. Nah ya, Indonesia itu ada sekitar 720 bahasa yang berbeda. Pancen aku mandan jarang ngaji karo wong ngapak malah Bu. Soalnya ngajine kula niku teng Jawa Timuran, akhire kula nggih ngapak. Tapi nek ngaji nang kampunge dhewek kaya iki nang Purbalingga kuwi rasane seneng. Soalnya napa kula nggone mikir gue ora dobel mung sepisan tok. Ki nyong ceramah mikir dikaro ora mikir nyong. Nyangki ngene ceramah mikir. Cuma nek ngaji di luar daerah bar limas cakep ngene ku di luar ngapak-ngapak Bu, nyong ngene ceramah mikire pindho. Mikir materi plus mikir bahasa. Soalnya nun saya nggih contoh Pemalang kali Purbalingga mrikan perbatasan. Teng Pemalang nyebut selesai niku mboten rampung tapi pragat. Mboten ngertos rampung. Tegal, Pemalang, Brebes nggak ngerti rampung, ngertine pragat. Terus nek bahasa wong ngapak digawa mana? Wong kan ora paham. Contoh malih, kula ngaji nang Jawa Timur. Kula bangga kula wong ngapak. Tapi nek nganti ngapake kula digawa maring Jawa Timur, ya aku nggone ceramah ditinggal bubar. Ora ketang basane sing rada alus, nganti tekan Sunda. Masa enggane nyong tetep nganggo basa ngapak. Ora ketang wilujeng sumping. Ya kudu ngerti bahasa Sunda, sebab abi teh tiasa bahasa Sunda. Biasana cuman salit-salit wungkul. Nantang perkara naon-naon sampean. Akang haji sorbana palit naka Cimalaya. Akang haji sumangga calikna saaya-aya. Itu baru suara saya yang nomor 5. Ora saya takon si nomor 1. Nyong ki wingi wis daftar dangdut akademi nang Indosiar. Tapi langsung ditolak nang Indosiar. Soalnya nek nyong nganti mlebut aring gone dangdut akademi Indosiar, jere mbok nganti juara 1 maning ngalah-ngalahna Lesti kaya iku jerene. Dados kula niki angger ngaji nang daerah Purbalingga rasane seneng. Soalnya napa? Bahasane iki padha karo jenengan. Cuma mangke niki benten kan nang bumi Jawa ngarani loncang, nang kene muncang. Saking senenge berkah gone desa Pratin Kutabawa, senandur-nandure tukul. Nggonku ora ana muncang, Bu. Nandur kentang ya ora bisa, mutlak arane pari. Dados kula barter kali jenengan. Nyong ora celamit ora.
Ngene ngomong ala padune njaluk digawani. Sit nyontek jagung di sit ya Allah. Modele wong kene jan warna-warna banget anane. Pantesan ya ana lagune. Ana maning modele wong Purbalingga. Lanang wadon pada kakean reka. Kakine ninine pamane uane anune dawa. Jan, ki nembe ana ya. Pengajian punya ini dicurigai ku nembe ana ya ki. Sumpah wong pratinto kene. Nyongken mau ngagi cerita jenengan ki sing pada gede syukure. Senandur-nandure nang kene tukul, nganti welok be ora mawi ditandur tukul. Kon njaluk ngomong padune njaluk digawani. Oke, sebelah kolam kene jan mancing emosi banget kan yakin. Sumpah temenan yakin gini. Salu ala Nabi Muhammad. Soale napa niki kita wis diparingi urip makmur Allahumma. Biyen zamane bakaku mbah nine si cilik, zaman paceklik. Gili dalane si pada ceprik, angger bengi peteng dedet dalaran durung ana lampu listrik. Diane sentir cilik terik-terik, hiburane namung serat jangkrik karo kicik. Anake rolas pada pating kringik, wetenge kencot pada pating klikik. Mangane ares gedang butin gaplek angger kesratan mendelik-mendelik. Bajune karungoni tanpa benik, awake gatel kena penyakit gudik. Kuwi ngomong buri ketemu ik kan perlu mikir diracik. Nah nyong pantes bayarannya paling larang iki kowe. Mulane kon disyukuri kula jenengan uripe wis pada subur makmur. Bisa tanam, bisa tandur, nandur palawija, nandur sayur mayur, nandur kapuk kapas bisa gawe kasur, nandur watu putih bisa dadi kapur, nandur kacang hijau bisa gawe bubur, nanti nandur mbako sing apik digawe rokok, sing ala digawe susur. Mulane menungsa kon pada gede syukur ben dunya akhirat makmur Allahumma. Cuaca saniki nun sewu ora bisa diprediksi. Zamane mbah-mbah kita tesi pada nom nebak cuaca ki tepat. Mangsa ketelu ya mangsa ketelu, mangsa kepitu ya mangsa kepitu, mangsa kesanga ya mangsa kesanga. Tapi kenapa saat niki cuaca wis ana BMKG, Badan Meteorologi dan Geofisika, nyatane seniki cuaca nggak bisa diprediksi. Kenapa kula jenengan seniki ora bisa nebak cuaca? Wong biyen nebak cuaca tepat karena ahli tirakat. Kita ya ahli tirakat. Tapi kan tirakate kula jenengan beda karo tirakate wong biyen. Nek tirakate wong biyen niku ternyata esi bening. Tirakate wong biyen esi bening, nek tirakate kula jenengan wis kecampur belet. Bukti nyata wingi pas lagi Ramadan. Iktikaf teng masjid tapi kan karo gawa HP. Lagi iktikaf nih guys. Puasa si puasa tirakat gue puasa. Salat tarawih ya dilakoni mangkat paring masjid. Tapi kan weru tanggane nganggo kena bordir dirasani. Sampai ganti maning. Kecampur belet gue ngene tirakat. Dia ora gelem belepotan dewek ngancani silane kon melu belepotan. Sebelah dilutik. Deleng kae. Salat tarawih gelang selengan be tinggo kabeh. Dilang sikile. Nanti sikile be digelangi ya. Dilang tangane. Tume tangane gelangan dela-dela kukur-kukur bae. Kan si dijak ngomong dadi nyambung. Ora usah heran, kowe jenis sugih anyaran. Kan soft buring lutik, aja seru-seru. Aku dadi melu kromo. Kowe ngarep gelange tinggo kabeh nutuh emas asli. Tirakat, tapi kecampur belet. Benten karo tirakate wong mien. Tirakate wong mien bening. Saking beningnya sekedap iklan disit. Makin iki kan ditarik kotak infak Ibu. Ki wis rampung ngene ngitung banter banget. Ngene hitung cepat nganggo quick count.
Alhamdulillah pikantuk dana untuk meneruskan pembangunan masjid kita Jami Al-Ikhlas pikantuk dana sebesar 12.376.000 rupiah. Jadi wong kene anggar uli sedekah akeh dikeproki. tak ulang. Ki bener niki pun dihitung sedanten. Puanter banget ngitung ya. 12.376.000 rupiah. Alhamdulillah. Mulane pantesan ya nyong kowe sedina nek pengajian kowe ping 3 Bu. Ya kowe nggo spesialis tukang nariki infak iki. Buatan guyonan cuma bukan karena sayanya tapi karena memang masyarakat wonten pratin mriki senang sedekah. Tepuk tangan dulu dong buat warga Kota Bawah matur nuwun sanget. Jelara wonten mriki yang ngerti modale akeh, membayar doplak, bayar bensin, bayar angkot, bayar pucahe tuku balon, tuku es, tuku cilok. Arep ora tuku dadi tuku wong ditonyor-tonyorna kae kowe. Nyah ora apa-apa Bu, jenenge berkah kabeh mau. Loh niki berkah luar biasa loh. Sing duwe panggung melu ngode nggih mboten, sing duwe tratak melu nyambut gawe leres. Sound sisteme dadi alhamdulillah kepake betul. Sound sisteme hature rebanane nganti senek denden menika laris bakul pedakong apa be payu alhamdulillah. Tandane pratin ahli ibadah dadi nggawa berkah Allahumma nyong ngerti sampean modalnya akeh tekan maring ngene besi ditariki infak sedekah uli 12.376.000 rasa bangga karena nopo berarti dasare piyayi pratin wong seneng sedekah Allahumma matur nuwun sangat. Insyaallah niki kangge tanda nginjang tanggene Siratal Mustaqim antuke nyebrang niku karbatil khotif bagaikan kilat menyambar langsung tekan swarga leber tekan surga langsung amin Allahumma sallu ala Nabi Muhammad. Tekan apa miki ya? Oh iya, wong jaman mien tirakate bening. Kulon jenengan sakniki tirakate kecampur belet. Mulane kenang apa? Wong biyen sekali ndonga sipate asyhadur ruh. Halo. Iya, tak cek disit mbok nganti ditinggal ngantuk nyong. Soalnya adem-adem cocok kados niki ngantuk Ibu. Ya ngantuk sih nikmat tapi kan anggar ngantukan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangakaro wong biyen ali tirakat mulane wong biyen sipate asyhadur ruh. Saya ulang asyhadur ruh dongane nyambung karo Gusti Allah. Bukti nyata biyen dukun bayi ora nana dokter ora nana rumah sakit tapi kenapa wong biyen babaran ora nana sing operasi sesar betul leres min direwangi dukun bayi tok. Mulane nang Cilacap ada satu ungkapan, dukun bayi kok ninggal sholat, dukun bayi ora seneng puasa, dukun bayi nganti ora seneng zikir, dongane tambar. Napa niku tambar? Dongane ora ampuh, ora mandi. Soale napa lah? Ora nang rumah sakit dokter langka bidang ge langka kok mau direwangi dukun bayi. Dukun bayi ning ngucap, "Ya Allah, ki sartina arep babaran. Ngedene mandan angel ya Allah. Tolong dipun paringi lantaran, dipun paringi wasilah. Mudah-mudahan niki sartina nggone babaran kanthi lancar tur gangsar Al-Fatihah." Ngucape Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Mending kuwi rasa ngece sampean. Pada wong mien gune ngucap Ar-Rahmanir-Rahim. Oh, dongane wong mien kuwi asyhadur ruh nyambung karo Gusti Allah ngucape babar brah. Bayine lahir sehat, ibune
didongani Al-Fatihah. Wong mien lebar babaran ora dijahit. Betul. Wong mien babaran ora dijahit, langsung dilepok-lepok natrok. Lah ora dijahit, mulane nek bar babaran nang dukun bayine sing babaran terus bathuke dipilisi kunir. Betul. Dipilisi kunir, uniknya maning berkah wong mien sing dipilisi kunir bathuke sing garing dalan bayine. Kan ora dijahit, mung dilepok-lepok natrok. Sing dipilih si kunir batu ke sing garing dalan bayine ora nyambung jane Bu. Tapi niki berkait dongane wong mien tirakate bening. Lah kula jenengan sedaya tirakate kecampur belet. Soale napa wong mien ketika babat alas tanggone pratin kula dereng lahir jenengan nggih dereng wonten. Tapi ketika kiai kita babat alas teng pratin ketemu mbae sinten mbae macan Bu. Ketika dados tesi alas wana kiai kita ketemu macan mung donga sumumbuk mun sak piturute macane mlayu terbirit-birit malah macane sing wedi karo kiai kita. Ana pesawate landa liwat kiai kita ora wedi-wediana. Ketika ana pesawate landa liwat kiai kita namung pakai sorban, sorbane ditongani bismillah Allahu akbar sabet mari langit makbet pesawate landa tiba. Mending gue ora percaya banget kok. Pantesan ya bocah zaman seniki kowe pada duweni akhlakul ngeyeliah. Bocah zaman seniki angger dirina kan ngeyel-ngeyel banget. Nok aja lungan-lungan magrib. Ora ilok. Malah gawe status nang WhatsApp kopi senja. Maghrib kowe enek nang omah, wayahe salat jamaah, aja lungan-lungan maghrib ya Nok, ora ilok. Apa bojone jawab alah, mitos. Ibu tahu mitos enggak? Mitos niku sama dengan pret. Jadi mitos, pret, kuwi dua kata sing nggo mbantahi omonge wong tua. Padahal wayah maghrib bisane ora lilungan-lungan jeng Nabi sing ngendikaken maghrib niku pergantian hari di mana setan, jin, iblis metu ngepasi pas wayah maghrib antara petang ke malam. Karena setan menurut Kanjeng Nabi, ngendikane Kanjeng Nabi, setan, jin, iblis paling seneng manggon teng daerah kosong, kotor, najis, lan nganga. Mulane wayah maghrib kan ora wilih turu. Maghrib kok turu, maka tangine repen. Secara ilmu psikis, wong turu niku setengah sadar, alias pikiran sadare ilang separo. Mulane kenapa nek wayah maghrib kok keturun utawi turu, dheweke jane nyawane wis melek, tapi awake kaku, mata ra gelem melek kaku. Niku karena memang rep-repen, bahasa rep-repen niku gara-gara kepanjingan setan. Kan bocah zaman seni ora percaya. Mulane nek anak bayi maghrib kok turu justru kon digugah terus kon dipangku. Karena setan paling seneng manggon teng daerah kosong, kotor, najis dan nganga. Mulane Nabi dawuh nek maghrib jendela dikancing, pintu kon ditutup, sampai wonten gelas gletak niku kon ditutup. Senjata tajam gletak wayah maghrib mboten pareng sembarangan, harus ditempataken tempat sing aman. Mbok nganti gletake senjata tajam niku nggo manggon nang setan. Tapi kan zaman seniki delenake ora percaya. Malah nggone ngomong jarene iku mit alias wong mien gentur tapane mangan longan turu longan, puasane dilakoni turune dilong, senang qiyamul lail, salat tahajud, salat hajat. Mulane wong mien pikirane bening, tirakate bersih, soale napa bener-bener tirakate tenanan. Lah zaman seniki kula panjenengan sedaya ya memang zamane makmur, tapi moderne kebablasan. Dipikir barang-barang kudune wong sing penyakitan kuwi wong mien. Sebab wong mien kuwi mangane geragas, apa bedoyan. Jambu kluthuk godhonge sing isi pucuk dipangan. Mangan jagung sejanggal-jenggele, mangan oyek kintil krekel gaplek ngamel. Pelem pentil
esi pentil ditul-tul lau ya bedoyan wong yen. Mangan kluban nurap wis dadi dinan-dinane menune. Sampai wong mien mangan jambu kluthuk isi joroyo-royo pentil ora usah dikumbah. Kerut-kerut tapi langsung dikletak. Kudune wong sing penyakitan kuwi mung mien. Tapi nyatane wong mien umure malah dawa-dawa. Maca Quran orang nganggo kaca sambung, pangrungone jelas, mlakune banter. Biyen Mbah Putri mung petapian, ngertos tapi mboten? Blebetan jarit nganggo klambi mbayak selendangan, ayune luar biasa. Sebab napa wong mien awake langsing-langsing. Sing lemu rasa tersinggung. Wong lemu niku tandane makmur. Wong lemu ku artine kakean pahala. Sing kering anu ora ndek dosa. Sing penting ya, wong lemu ki ngaku. Wong lemu ngaku aja ora ngaku. Janenge mangane setitik. Kelalen nyekel HP, ngemil nonton TV, ngemil muslimatan, ngemil tibaan, ngemil arisan, ngemil hajatan, malah kesempatan tom mlebu kabeh. Bareng ngomong jarene aku sih anu bisane lemon mangane sithik. Bisane gara-gara lemon kan gara-gara suntik kabeh. Sing kudune penyakitan kuwi wong mien. Nanging nyatane niki diwastani cuaca wis ora bisa diprediksi. Cara wong Temanggung nolo mongso, cara Cilacap salah mangsa. Wis ora nggone tapi diterjang bae. Contoh jenenge cempek kan kudune nusune karo wedhus. Ya nyemandan karo direwangi, Bu. Ben ora mikir dhewekan. Ulangi. Cempek kudune nusune karo wedhus. Pedet nusune karo sapi. Gudel nusune karo bayi nusune karo bayi kudune secara ilmu pesten nginume kan kudune nyusune karo ibune. Nanging nyata niki diwastani salah mangsa. Siki bayi wis ora nusu karo biyunge malah nusune karo sapi. Salah mangsa. Bukan musim yang nyalai kita sing nyalai musim. Padahal air susu yang terbaik dirahmati Allah adalah air susu ibu, karena memang untuk sistem kekebalan imunitas seorang bayi. Tapi nyatanya zaman seniki di luar alasan penyakit medis, ibu-ibu muda nggak mau nusoni anaknya dewek. Maaf, ini di luar alasan penyakit medis nggih. Nek mungkin alasan penyakit mungkin memang minum susu formula monggo. Tapi di luar alasan saking penyakit medis, ternyata ibu yang tidak mau menyusui anaknya alasannya pertama khawatir bentuknya berubah, yang kedua jare susune sing ora metu, yang ketiga jare maaf bayine sing ora gelem ngenyot. Kepriwe bayine arep ngenyot pada mambu mbako. Salah mangsa. Mulane wingi 2022 akhir banyak bayi meninggal dunia serentak bersamaan gegara penyakit ginjal. Kudune bayi niku ora kena penyakit ginjal. Soalnya napa ginjale niku dereng nggih mangan daharan sega, nembe susu mutlak. Tapi kenapa bayi-bayi malah kena penyakit ginjal B akut sampai cuci darah sedinten ping 3 ping sekawan? Karena ternyata ditelusuri kathah bayi padha ngombe obat sirup. Nek zaman mien nembe meriang sedidik kan usaha ikhtiar diblonyoi, nganggo lenga jantah dicampur brambang. Tapi alasannya ibu-ibu muda lah ora tek mek naring dukun bayi. Dukun bayi ini saya kira pinter ya, dukun bayi ini siki karo mien beda. Dukun bayi mien kuwi kudu seneng tirakat, lah dukun bayi zaman seniki ora. Akhirnya banyak ibu-ibu muda wis gak percaya sama dukun bayi. Akhirnya meriang setitik ngombene obat sirup. Sumeng setitik dijeli obat sirup, rewel setitik obat sirup. Nanti wingi tanggane nyong wong dewasa. Nembe buka puasa pas Ramadan gara-gara pilek ngombe obat sirup. Bareng ngombe obat sirup terus kejang-kejang, jebule kesirupan.
Sing bener apa? Berarti wis ganti. Niki diwastani salah mangsa orang gone tapi diterjang baik. Mulane kenapa hari ini kita diingatkan ayo gone ngibadah tirakat aja nang Ramadan tok. Sejabaning bulan Ramadan kon pada seneng tirakat. Mulane Syawal artine jengat. Napa? Jengat. Mulane pada halal bihalal jaluk ngapura-ngapuranan kanthi ngucap taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum minal aidin wal fa kuwi donga moga-moga ngibadahi kula ngibadahi panjenengan puasane kula puasane panjenengan ditampa nang Gusti tapi entah sejak kapan minal aidin wal faizin kok artinya tadi mohon maaf lahir dan gara-gara lagune Kus Plus napa utawi Bimbo lah ya bener sih cuma lagune kayak minal aidin wal faizin maafkan lahir dan batin selamat para pemimpin rakyatnya nganggur dan bisa-bisanya jadi malah ganti liriknya rakyatnya makmur terjamin Allahumma jaluk ngapura ya bener cuma jadi pleset-pleset maaf ya bener sih ngaturakan Sugeng Riyadi sedaya lepat nyun pangapunten bener tapi kan hubungannya karo hak Adam karo Gusti Allah mengucap sedaya lepat nyun pangapunten Gusti Allah niku maha membuka pintu taubat tapi nek urusane gawe salah karo hak Adam secara syariat halo secara syariat wong jaluk ngapura-pura kena di global sedaya lepat nyun pangapunten lho nggone gawe dosa be berulang kali kok nggone nglarani ati be nganti-antine ndongkol kok nggone nyelekit ati be bertubi-tubi kok nggone ngucap sedaya lepat nyun pangapunten gampang temen nah kadang-kadang ana bapak-bapak bareng salat Id ngucapkan kosong mending nglarani berulang kali kok saking gampang ngucap kosong apa mending ana sing dipleset-pleset ngaturaken Sugeng Riyadi Pak Bu sedaya lepat jaluk duit atusan papat bocah-bocah cilik anggar jaluk ngapura kayak gue Bu mana anggar bocah-bocah cilik kan anggar badak kayak suki-suki banget Bu nyekel duit atusan ewe ketan ewe paling cilik gue rega 5.000 tapi kan anggar suki kayak gue ibune pada maraki anake bocah cilik ora pareng nyepeng duit akeh-akeh ngene mamake simpena mune ucap ngene mamane simpena tapi nyatane spreneur dibalik kena ana ibu-ibu kena kayak gue ana kayak gue makat wonge ya Allah ki nembe anak pengajian ibu-ibu pada ngakoni dosane dewek-dewek ibu-ibu nang sebelah kanan karo gendong anake siapa sing dosa pada duitnya pada bocah tapi kan gue tuku beras iya tapi kan akadnya ngene mama ke simpena kue akad gue lho Bu kecatet nang ngarsane Gusti Allah ngene mama ke simpena jenenge barang nyimpena kan barangnya wutuh nek wutuh berarti kan enggal lawase arep dibalik kena wanu kur nyimpen tok lah seprene ora dibalekna al wadud dainun janji adalah walaupun janji karo anak kandungnya dewek tapi gede badak ora dibalekna nanti tekan akhirat bocah arep nagih karo wong tuane cilik-cilik tak kowe dalil sampai nang nyong walaupun ngucap kayak gitu ngana mangkat ngaji disit mangko bareng ngaji tak toko kena lato-lato bocah ngaji wong kepingin ditona lato-lato bareng ngaji ketemu Pak Ustad seneng ketemu kancane dolan lebih seneng bareng ngisap mapan turu nganti tekan isuk mangkat sekolah kelalen ora tuku lato-lato kan ibune malah seneng ya kelalen
kok kira ditona lato-lato walaupun sekedar seperti itu tetap teng akhirat bocah arep nagih karo wong tuane kowe. Tekan ngomah duit badane bocah balik-balik nah. Termasuk nyong tekan ngomah tek jaluk ngaring biyungku. Ketimbang ngone dijaluk nang akhirat gede pertanggungjawaban yang jenengan. Nah iki lah sing tek maksudku akad niku kudu jelas. Nek pancen jenengan niku niate arep nyimpen ngucap cah ki duit sangu badak ibu sing nyepeng. Nek kowe arep butuh jajan kari njaluk maring mamane niku benten mali wis malah bener apik kaya kowe soalnya bocah durung bisa nyakel duit akeh tapi anggere ini mamane simpen ora dibalekna kuwi jenenge investasi bodong. Akad iku kudu jelas. Mula setiap kula pengajian kula ditegur teng kiai kula. Narik sedekah, sae napa sae? Sae napa sae? Tapi akad kudu jelas. Ono bebe mulai ngaji, urung ngomong apa-apa panitia ngiderna kotak infak. Boro-boro nang ngucap niki anu infak di masjid. Kadang-kadang kan kotak infak muter tiba-tiba. Kita terkadang ya seneng sedekah tapi kan nggak tahu tujuannya untuk apa. Boro-boro ana ngucap niki sedakuan Bu, melakukan tanggor-tanggor natok kering dengkul. Tok tok. Pakai akad yang jelas, termasuk jaluk ngapura. Syariat wong jaluk ngapura ki kudu cerita salah mana yang diperbuat, dosa mana yang dimaksud. Sitak niliki jam. Diterusna wis sore ora diterusna mbok karo amplop putih kurang serba salah ya wis tak cerita kitab tafsir sawi mawon iki sekedap mawon sekedap napa dangu nanggone tafsir sawi al ibris nganti kitab Injil kitab wong Kristen ana cerita riwayat yang menjadikan jaluk ngapura kowe kudu temenanan. Ceritane Nabi Daud alaihissalam duwe dosa karo Gusti Allah tapi ora di ngapurane nang Gusti Allah. Kenapa ora di ngapurane? Sebab dosane Nabi Daud urusane karo hak Adam, gawe zalim karo sepadane menungsa. Gini ku riwayatnya Nabi Daud alaihissalam seorang raja plus seorang nabi saking kuasa ning gone dadi raja sekali salat nang musala langgare pribadine dheweke jaga karo 3.000 prajurit supaya nggone salat ora diganggu sapa-sapa. Yang kedua, saking sugih nggone dadi raja, dheweke Nabi Daud istrinya jumlahe 99 guys. 90. Bahkan riwayat hidupnya Nabi Daud diceritakan modelnya niku kalau 3 hari. Hari pertama khusus go ngurusi pemerintah karo masyarakat. Hari kedua khusus go ngurusi ngibadahi piyambake karo Gusti Allah dan tidak boleh diganggu oleh siapapun. Hari ketiga khusus go nglakoni anu karo 99 bojone. Retiel-tiel. Lempuh. Kempor 99 aku sedina tok jajal unyong siji burung kelakon kok sampai ya Nabi Daud ngucap kayak karo Gusti Allah, ya Allah bojoku 99 nanggung nemen ya. Ternyata Nabi Daud itu sudah cita-cita kepingin genepi bojone supaya berjumlah dadi golet lah bojo calon nomor 100 ketemu wong wadon ayune luar biasa gede dor lancir kuning irunge mbangin mripate belalak kulite putih irunge mincis lambene tipis ayune persis kaya mumpuni. Ya Allah mending gue ora terima nemen sampean saking ayune ku nanti semok denok montok ini pakai kolak kuber. Nabi Daud weruh langsung jatuh cinta. Gara-gara weruh langsung jatuh cinta dicarilah alamatnya. Jebule kowe wong wadon ayu wis duwe. Pinter banget wong yakin sumpah.
bojone siapa? Ternyata namanya suaminya Urian bin Hana, malah prajurit Nabi Dawud dewek. Prajurit kroco biasa-biasa saja, tapi kan bojone ayu. Akhirnya Nabi Dawud duwe prinsip, orang mungkin kan rebut bojone wong. Masa ya seorang nabi gendak kan ora patut, Pak. Karena prinsipnya Nabi Dawud, jambu walas godhonge ijo sing digagas wis duwe. Ada gula, ada semut, belum janda jangan di. Pintar-pintar banget wong yakin. Dan ternyata dari situlah Nabi Daud mah punya ide licik. Liciknya Nabi Daud menjadikan Urian bin Hana, prajurit kroco sing di bojo ayu sing didemeni Nabi Daud, dijadikan jenderal bintang 2. Maune nu prajurit kopral, be ketambahan kaprel. Tapi dijadikan prajurit, mau naik prajurit langsung jenderal bintang 2, panglima perang. Barengan jadwal perang langsung Urian bin Hana mau naik prajurit kopral terus jadi jenderal bintang 2, langsung mangkat mari medan perang. Tapi karena orang ngerti politike perang, maju di sidewek malah mati gasik dewek. Mati ketebas pedang, makbrus akhirnya mau mati modor. Bareng mati nang medan perang namanya mati langsung ditanggung sor. Bojone Urian dadi randa, langsung dirabi nang Nabi Daud, didadekna bojo sing nomor 100. Pinter-pinter banget ini ngene. Lah akhirnya bareng wis didadekna bojo nomor 100, nembe nikah 2 wulan anak kejadian. Ya mengko dhisik ngembekan, Bu. Ora sabaran banget wong kene. Lah lagi salat Nabi Daud nang musolane dheweke kan dijaga 3.000 prajurit ya kan. Lah pas lagi dijaga 3.000 prajurit, tertiba lagi salat krungu ana suara wong padu. Ngertos padu mboten? Tukaran gelut-gelut. Lah akhirnya sholatnya rampung urung zikir, Nabi Daud metu jebule temenan ana wong lanang loro laki-laki dewasa lagi padu. Ditegur Nabi Daud, pada ngapa sih padu kayak gini musolane wong ganggu wong sholat? Salah satu ngelantas sing jawab, ya Nabi Daud bae raja kula ora tek rewangi padu kepriwe ki wong lanang sinarepku ki wong serakah ge nyong pancen wong kere, nyong pancen wong melarat, nyong pancen wong miskin, tapi harga diri tetap nomor 1. Nyong wedhus ki mung siji-sijine til. Lah kok direbut nang wong lanang ki sing wedhuse wis 99. Nabi Daud kelakep meneng, blodok keringet dingin, bulu kuduk merinding. Langsung melayu maring kerajaan mlebu maring kamar, umpetan nang sajroning kemul. Nang jero kemul kalau ngucap, ya Allah, mesti ki miki wong lanang loro dumenung saking miki ya Allah. Mesti dumenung saja Allah. Tepat tebakane Nabi Daud. Wong lanang loro sing lagi rebutan wedhus memang bukan manusia, tapi jelmaane malaikat Jibril dan malaikat Mikail kan diutus langsung teng Gusti Allah kena gur kelicikannya Nabi Daud alaihissalam. Akhirnya malaikat Jibril malik maring bentuk semula nututi Nabi Daud mlebu maring jero kamar. Daud, metu. Gentleman ini aja umputan kebul. Sini kok dawuh malaikat. Ngerti apa salahmu? Ngertos. Apa salahmu? Merebut bojone wong. Salah apa bener? Ya bener tapi mantan salah. Ceritane kok bener mandan salah. Lah malaikat Jibril, apa nyong salah nyong bojo karo randa? Ora salah, Wud. Tapi bisane dadi randa merga politike kowe. Urian bin Hana mati gara-gara politike kowe. Saiki jaluk ngapura karo Urian. Malaikat Jibril, keprep jaluk ngapura karo Urian. Urian wis mati. Iya, Wud Daud. Tapi Gusti Allah ora ngapurani dosa-dosamu. Sadurunge kowe jaluk ngapura lan di ngapurani nang Urian. Mangkat siki maring kuburane. Wong iki nggih sedika dawuh malaikat. Nabi Daud langsung mangkat maring kuburane Urian karena dipun paring mukjizat oleh Gusti Allah bisa ngobrol karo makhluk gaib. Tekan kuburane Urian Nabi Daud uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Nyong.
Nyong siapa? Daud. Daud siapa? Mantan rajamu. Oke, sendiko Daud mau naik turunan gue. Ora disiksa wong anu mati syahid, Bu. Sorte didadana sorga kuburane langsung gelikan jagung. Ya Allah raja, tumbinan sangat janur gunung kekersa ziarah maring kuburane kula. Matur nuwun nggih raja. Iya Urian, njaluk ngapura nggih. Sebab aku nembe mangkat ziarah maring kuburanmu. Aku ya akeh salah karo sampe nyong njaluk ngapura. Mboten usah mawon njaluk ngapura raja. Panjenengan dereng njaluk ngapura wis tak ngapurani. Temenan apa? Hooh. Yang sangger kayak caranya tak balik monggo. Nabi Daud langsung balik seneng banget Bu. Tapi nembe pitung langkah saking kuburane Urian, stop nang malaikat Jibril stop. Wis jaluk ngapura apa urung kowe Daud? Wis. Di ngapurane nang Urian iya. Mesti ana sing ora beres ke. Mbok ya nek ngomong ke sing genah, jaluk ngapura ke sing spesifik. Dosamu kowe Urian ora ngerti. Anggere bojone Urian ki direbut nang kowe. Balik maning. Jaluk ngapura sing bener. Iya. Balik maning. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa maning? Nyong. Nyong siapa? Daud mantan rajamu. Loh, kok tawon kemit silite kuning? Niki wis pamit siki balik maning. Iya nasi keri. Njaluk ngapura. Untuk cerita jujur karo kowe Urian. Sampean mati kowe gara-gara politik nyong. Mereka nyong jajane ngerti kowe kurang ilmu. Tapi tek dadekna sampean dadi prajurit nganti tekan jenderal bintang 2. Soalnya supaya sampean mati nang medan perang ya alhamdulillah mati temenanan. Mergana aku ke jatuh cinta karo bojomu. Bareng kowe mati bojomu wis tekeran nang nyong. Nyong njaluk ngapura ya merga nyong dosane gede banget karo sampean. Dep Urian nang jero kuburan ora semawur apa-apa Bu. Mangkel kelewat mangkel. Akhirnya nganti Nabi Daud niku keweden. Inyong njaluk ngapura Urian mbok ya dijawab dhisik nang jero si melek kapora sih. Sama sekali mboten jawab apa-apa. Urian mangkel kelewat mangkel akhirnya nganti 40 dina Nabi Daud nangis teng kuburane Urian. Nikulah teng sejarah riwayat dijelaskan Nabi Daud nglakoni taubat karena untuk jaluk ngapura nangis teng kuburane Urian nganti tangisane Nabi Daud alaihissalam malik dadi kali dadi sungai banyune miline terus luar biasa mewakili tangisan taubatnya Nabi Daud alaihissalam. Akhirnya nang dina ke-40 Urian bin Hana nang jero kuburan jawab, aku iki prasasat lara angtu campi mbok aja amung lamis kang uwis dadine amung didis akeh uripe rekoso milih sawiji endi kang suci andum bisa mukti. Kuwi jawabane Kinarto Sabdo Bu. Tapi jawabane makili atine mangkele larane Urian bin Hana. Akhire kanthi cetak Urian bin Hana ngucap, Daud, bisa ora raja-rajan maning kesusi mangkel." Daud tak kowe ngerti ge. Nyong ki mati, segletak dadi batang. Sampeyan wis bojo karo bojoku. Nek nyong mangguwe si urip, lan aku waktu uripe ngerti angger sampeyan ngrebut bojoku tak kowe ngerti. Harga diri nomor 1 nyong prajurit kroco nyong pancen mung sekedar wong kere. Tapi tetep bojoku melu aku, apik alane bojoku melu suami. Nek sampeyan ku macem-macem karo bojoku, lo asik kowe santai, lo usik kowe pantai. Sampai nak merebut bojoku tak pacul disit malah gulumu nang nyong. Harga diri tetap nomor 1. Tapi nyong wis kadung mati syahid. Sorgane aku kenang kuburan wis dedetane swarga. Wis ketemu karo widodari sing ayu ning ngluwi bojoku. Mana? Bojoku timbat. Ikhlas. Temenan. Jadi ikhlas ngegas mangkel nyong.
Nikilah juga yang akhirnya anak wong wadon ditinggal sedo oleh suaminya, kok memutuskan ndak menikah lagi karena memang sing nggo keramat gandul bojo sing wis sedo kuwi mau. Nganti tekan sedone sing wadon tetep enggak rabi maning, tetep akan derek melu tanggung jawab suami sing sedo kuwi mau. Mulane tekadang wonten pondok pesantren abah yaine sedo, bunyai memutuskan ndak nikah lagi. Selain apa sing dados keramat gandul niku abah yai, walaupun pun sedo tetep tekan akhirat bunyai niku derek abah yai. Tapi nek jenengan ditinggal sedo karo suami kok memutuskan nikah malih, maka tanggung jawabnya derek suami yang berikutnya. Niku ngaten Bapak Ibu. Sing akhirnya Nabi Daud ngucap, "Ya, bojomu tak rumati nang aku. Walaupun dadi bojo nomor 100 nyong janji arep tak dadek nang wong wadon sing salehah." Apa urian gue jawab? Ngana. Niki lah akhirnya wong jaluk ngapura niku kudu cerita spesifik dosa mana yang diperbuat, salah mana yang dimaksud, niki diwastani halal bihalal do ngapura-ngapuranan. Pramila nuwun sewu sanget niki grup rebana karena mboten ngiringi kula jujur mawon karena kula munggahi pun kesontenan Bu. Kula jane tekane mangke niki gasik tapi acarane dereng langsung dimulai. Nuwun sewu sanget jane kula kepengin sholawatan sing kathah tapi karena memang berhubung wekdal ingkang singkat dados niki kula sawer mawon iki monggo. Nggih sami-sami. Giliran nampa saweran nggone nampani banter. Kula seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Niki santri napa sanes? Kaya santri tapi mandan tua setitik. Niki karena memang dibagi wektale mungkin kapan wekdal malih menawi sonten niku munggah jam kalih lah ngaten niku. Jam 2 make pengajian madhab jam sekawan kan 2 jam ngaten Bu. Soalnya napa kula nyuwun wektale kula nggih istirahat Bu. Karena kula niku perlu istirahat betul-betul total istirahat. Istirahatnya kula namung teng perjalanan. Kula pun kawan dinten dereng wangsul teng griya. Wau pagi kula dugi ngro subuh saking Bantul Yogyakarta. Saking Jogja kula tekan ngomah namung ganti klambi tok turu sedela langsung mangkat mangke niki teng Sima. Saking Sima Moga kula pindah mriki, saking mriki mangke dalu tes teng Purbalingga kota. Dinten-dinten uripe kula niku alhamdulillah dadi mantu wali, mangan turu tuan nang gili. Maksud kula nek kula wektale omber kan turu sedela lanang mobil niku pun kesempatan luar biasa. Karena memang kula nembe mari meriang. 2 minggu kula meriang parah karena memang cuaca ekstrem, kedua jarang sangat istirahat. Pramila kapan wekdal malih Pak Panitia saged dimulai langkung kasik. Pagi nggih jam 12 naik, jam 12 turun ngajine suwe padet dangu. Kemudian nek kula menawi kelintune sih monggo, tapi menawi kula pribadi nyuwun sing radi kasik. Alhamdulillah inilah kami masyarakat Pratin dan seluruh bos-bos sayur tenggene Pratin. Tepuk tangan dulu dong untuk para panitia dan agnia. Mudah-mudahan kita hadir mriki ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Ada informasi sekedap dari panitia, pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. 2 menit mawon, 2 menit sampai 3 menit. Pak Kiai ingkang derek mengimani doa samangke monggo kula mboten wantun mimpin doa karena kula santri yang kedua kula niki bukan seorang putri kiai. Karena santri niki tetap derek kita barukan kali kiai. Semoga doa dipun imami kalian Bapak Kiai. Saya nyuwun tambah barokah. Sedaya lepat ngaki pamunten Pak Kepala Desa. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saya mohon bimbingan ugi mohon didikan. Mudah-mudahan sabi berdoa panjang kondur dengan tidak ada alasan satu apa bisa bertemu lagi lain kesempatan. Amin Allahumma. Datipun pimpin kalian Bapak Kiai. Sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datipun imami Bapak Kiai semoga sallu ala Nabi Muhammad.